Nah iki aku saiki ning hotel bintang 3 ning Tawangmangu. Wis iya tak sepilke wo. Saka kene ne wo. Wah iki kasure sik tipe king bed ya wo dadi ombo banget iki. Kok iso kok glimpang-glimpung jot. Wis genah tenan banget wo. Ning kene fasilitas wis enek TV, terus wis enek wedang, terus kopi teh teko elektrik. Ning ngene bae nek kowe awakmu keluar iso pangan iso pesen sego ya iki daftarmu ngono ngene iki. Terus wo iki genah sik kok goleki anak bangsa. Oh my god. Pokoknya golek iki tau mesti beta apa wae ada beta apa wae dadi wo iki mirore ombo banget. Terus iki kloset tayang dadi kayang iki kloset. Terus wo ning kene bareng ya tak duduhi view-ne ya. Selain kasur sing nyenuk ngene iki. Iki wo view-ne wo genah tenan ya wo ta. Teh lho pemandangan Tawangmangu ya. Wah, kamu oleh mau ngagendake ning hotel bintang 3 Tawangmangu.